Mili menyangati mubal ing pakarti. Panglimbang 5 menit dina Minggu lumrah K18 tanggal 2 Agustus taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 14 ayat 13 tekan ayat 21. Tresna iku tumurun tumuju kalbu ing olahing rasa mubalana ing pakarti murakabi mring sakeh titah sumrambah tresna dudu nyawang ilang ketut bayu ngetabrus ranyoto kandhekana ing teori daki nadyan indah rapaedah. Waras tresna pelem kinasih laras karo tembang pucung ing cecala. Gusti Yesus ing waosan dina iki nuladhakake kaya ngapa mujudake tresna asih ing pakarti saengga murakabi. Panjenengane ora kenyut ing bungah sinubya-subya wong akeh kang padha mapak ananging tetep munjer ing ayane martakake kabar kabungahan. Manah dalem enggal tanggap ing kahanan menawa ing antarane wong-wong mau akeh kang mbutuhake pitulungan dalem. Kadudut manahe mring kahanan niku panjenengane banjur tumindak selaras kabutuhan. Panjenengane nyarasake wong-wong kang padha nandhang lara. Ora ketuk semono rikala para murid nyuwun panjenengane supaya mbubarake wong akeh supaya padha golek pangan dewi-dewi menyang kampung sakiwa tengen. Gusti Yesus malah dawuh marang para murid supaya padha nyawisake rangsum kanggo wong-wong mau. Wong-wong iki ora perlu padha lunga, kowe kudu ngrangsum wong-wong iki. Tumrap Gusti Yesus ora cukup para murid amung tiba ing rasa welas, ananging kudu ngreka daya amrih wong-wong mau bisa antuk pangan. Mbuh piye carane? Gusti Yesus ngajak para murid padha ngulir budi ngasah ati amrih tinemune solusi. Kowe kudu ngrangsum wong-wong iki. Minangka manungsa saking para murid ngerti kawinetesane. Wong-wong mau bingung nanggapi pakon dalem Gusti. Sajake wong-wong mau uga durung ngeh marang bapa gurune kang dudu manungsa wantah iku. Maneka pangeram-eram kang Gusti Yesus tindakake durung yakinake para murid bab katiasan dalem minangka Allah ngejawantah. Nanging Gusti ing mriki namung wonten roti gangsal sarta ulam kalih. Kados pundi tedan namung sakmenten saged nyekapi tiyang ingkang kathahipun niki. Mengkono ature para murid. Gusti Yesus piyambak uga ora amung waton dawuh. Sajak pakon mau amung kanggo nodi sepira percayane para murid marang panjenengane. Selaras karo kasaguhan dalem kabiyantu dening para murid, Gusti Yesus yasa pangeram-eram nikel tekukake pangan kang sakawit arupa roti cacah 5 lan iwak cacah 2 dadi rangsum kan nyukupi kabutuhan pangane wong 5.000 cacahe. Waras tresna pelem kinasih, tresna asih mono ngemu sifat mili lan mubal. Mili tegese ora meneng utawa mandeg, ananging mempengaruhi ketuk ngendi-endi kanggo tumindak becik. Mubal tegese ndhesak kanggo metu lan maujud. Mula ora cukup kanggo wong Katolik amung tiba ing rasa trenyuh lan welas rikala nyurupi rekoso lan kasangsaraning pepodo. Gusti Yesus ngersakake para pendherek dalam ngupayakake pitulungan saengga bisa rasa welas asihe karasakake mumpangate dening pepodo. Akeh wong kepengin tumindak becik nanging kadang kala ora ngerti carane.
Akeh wong kepengin tetulung pepadha ananging ora ngerti marang sapa. Kaya dene para murid, para pendherek dalem bisa dadi dalan miline sumbangan lan bantuan marang kang mbutuhake. Mula dadiya talang kabecikan pepadha kanggo sapa wae kang mbutuhake tanpa ndeleng sapa dheweke. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci, kados simula puga sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.